Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lagi bos. Cek ngopi gini lemon itu mungkin wis meh bar wis arep bar bos. Baru ndang gone mae kopi wis kena lur teman-teman dulur-dulurku. Ternyata setelane rodo iku apa narane dol apa nggih apa ceklek ngono lho. Aku gak ro ceklek koyo nih mau dilap ini mak se wis ini kira sak jalan mun Mas Budi. Kalem-kalem bos dilangsir nek tukang langsir bos ono kai tapi kayane wis baru wis rampung bos aku ngomong wis iki karo semua ngene mak teman-teman bismillah bersih oke. Nah, ini teman-teman panas banget jam 2. Panasnya pol. Oke, aku ngusung ke Rilo bos. Rilo tak kon rene. Mbane nganggur. Nganggur apa ora? Terus nganggur wong sing gabah gelem ora aku ngono. Kontene jadilah nyari yo. Bos. Jadi ono iki tukang usunge. Kayak tukang usung kae. Nah, ke rombongan bos. Jadi sudah ada klepe pemano. Jadi sak piye ya? Sak klub wong bertiga. Kok sapa sing ngongkon ya kudu usungno. Nek ning kene hitungane mbuh piye gak eroh aku. Mbiyen 1/4 apa persa gak ngerti bahasa nek usung gabah. Beda-beda. Mas Budi. Tenang. Teman-teman, beda-beda. Ukurannya beda-beda. Tur hargane ya juga beda-beda. Tapi saiki gak ngerti nek sing nek mbiyen aku ngusung tapi nduna nek nduna iku manoli iku beda lagi ya. Tapi gak salah kene. Soale taban kono sing kono mbiyen sing sawah kono. Jadi kok kedokan iku mikul ning kok ratan iku 5.000 per karung 5.000 teman-teman per karung. Terus saiki iki kan kok ratan toh tapi gak ngerti regane pirane gak ngerti aku. Bos tanya iki mae wis tepak karung 50 karung. Gak ngerti oleh piro semoga oleh oke. Iki 50 karung sama rapia dari mae ndi sarok ijo dah gak kopen kae pas wayah soalnya gabuk juga gabuk kayak pas bangun rumah kayak lu makanya gak patek di rumah pas bangun pawon kayak renov pawon wayah nyemprot gak disemprot ini rombongan bertiga kayak rombongan bos mana kira kombine kan kok kono kayak kayaknya wis arek rampung lu bentang-bentang kene maing teman-teman kemarin gak sida karena hujan terus ki mau enek alangan neh anune ucul mbah areknya apa ya anak apa ya karo aku bos wis mudah-mudahan kengko kayak apa ki jenenge urung
Urung udan sik, mesti ngantek bar. Dan engko sore ae. Gawe tumpuk ning kok kono, Bos. Per orang diondok-ondok nih ngono, saondok. Lah nanti sore baru disempet sama bakul. Gak ngerti harganya piro, 7.000 mau piro per kilo nih, gak ngerti Bos. Harga padi. Oke. Serit. Lepas Rilo Pangga Budi. Rilo Pangga Budi. Gitu. Wis tok ngenteni kombi iki lho. Iki lho. Iki langsung iki. Ki wis iki. Wis arek rampung iki jalan tok e. Rampung aku ngidul. Wis Bos, kerek ngusung iki Bos. Ini ada uang kok. Ini gak ada uang dah. Kok. Ki, tapi saya sama ya Ki. Bambang. Mas Bambang lah sing Ki. Sawah Samingun sing arep digawe. Samingun. Nek sing lane PRT ndi? Mang Joko iki. Kula niki. Ngene iki kan aciri. Lah sing cilik wi, jelarit wi. Selamat. Ngene selamat. Wane nggone impron. Ngempron. Dadi siji loro telu papat iki nggone wong RT telu siji. Ninggal nggone lek Samingun. Ki ngene sapa ya Ki? Ngene Budi. Ini Mas Budi, ini Mas Budi apik, Bos. Kopen dirawat ngene dhewe kae ben ku so ketol lho, lho. Lek pas bangun anu kae. Bangun pawon kae wayah nyemprot gak disemprot, wayah matun. Barang. Paman gak mentas paman. Nek kan mentas sing iki. Saloke. Iki mentas. Iki to lho, iki sak rono teko kalen kae. Sak rono kae. Paling patang ubengan wis. Telung ubengan wis langsung tek. Oleh sak piro? Boleh, Bro. Engko sak pira ya? 50. Oleh swidak ki engko. As. Tidak. Sing rongsak langsung nek Bambang. Langsung gane nani, langsung gane ani sapa? Dipen ge bakal gawe sapa? Lepas. Kala, wae udah mondok ning kana lho. Iki wong opo? Akeh ngenteni sing saworon. Keng song keng yo anu ngenteni iki. Tapi arti kene. Ardi. Nene iki. Mbo. Kuwi anu. Danang. Mas Bud, terus sapa? Yes ta e. Mun. Terus tak eneh. Mun wis di sawah to. Nek iki nggih status info ngono. Wae pen mancing bumbuh kok Arti. Info mancing. Lepas. Ayo. Sri kombini. Kombine lagi dadi. Bar mantep ning kok kono lho, lho lho, tipake. Heeh. Kombine. Kombine kambing apa to? Kambing apa? Bagus. Lor kali. Nyapsaran kae. Kae ngene masane. Ngene masih. Wah, kayak kombine, Bos. Beran ha. Beran. Wis beran. Dadi ki engko sing jipuk ya, Mbak Nani ya? Mbak Nani, Bos. Ini ki riwayah Mbak Nani. Wis kawasan kabeh. Pokoke watese bur karo. Yo, watese bur kawasan Mbak Nani, Bos. Bakul gabah. Bakul gabah lho we. Ulang kan sekolahane kono. Ngene sapa? Riwayah Mbak Nani. Mbak Nani. Ning ngene lek katek. Kadang ngidur ono tandalan gran. Bur kae ngidul kae. Bur kan ngidur ngalor terus wetuan. Ya, Bos. Lubur kae andik sawe Mbasum kae. Ya, Di sawe Pak Dik. Wis prapat. Lho kombine. terus nyalon ngulon iki kidul. Kawasane. Iya. Iya, kene iki wis anu, teman-teman. Dadi setiap ngombe wis enek jate dhewe. Ngombe naktar wis langganan pamanu.
Ngejate iki ya iki ngetower iki terus. Misal nek sing iki gak iso jek mbabat ning nggo endi ngono tapi parine wis tuwek enek kombin ngandinge lagi kongkon iku ngombe. Ngono nek kene. Ndak kae. Wong ngesum-ngesum. Wis kan lek mono kae. Wis entek karo sak jalan tok terus pindah. Lha ana musuh-musuh sapa? Susu ya Pak to. Heeh. Terus apa? Kau nang omah kok. Ora kono. Ondokan. Ondokan. Tapi sake pokoke kono ya wis. Wis kayak kono. Wis bos. Teman-teman. Lek lo bos mau udan terus lho. Iki apa ya? Lah, transit. Iki sak jalan koweploh sih. Abis beli mambah sekatakan. Ndi? Surip gombak. Udan lur, ya Allah. Ya ki nasib iki. Werti kono telah genter sepol wis. Heeh. Dah mendem patang dedet e. Duh iki. Piye nasib piye nasib? Patan lagi ditolak iki ton. Patan. Lepas lagi oleh orang jalan. Sak jalan nih. Wis udan. Judan sembah. Ada di kolom komentar kombi kaya apa tuh kombi kaya apa seperti ini bos kombi mungkin nek sing iki gak ngerti omahe apa iki sing kota-kota mungkin Beng malah hujan iki piye to. Kudu geblak Tin. Geblak ta Tin. Lah ya. Deres e kaya niki. Kalem. Ayo lo selak terus lo. Ayo. Ngusung sik bos. Ini. Selak terus. Tunggu jutan sih. Deh. Bukan gue kerap. Maneman. Lak deres. Rokoknya kayak jokmu. Telas iki kok. Berapa ini? Wis ana plastiknya lho. Ana plastiknya nyepak ya gua. Pak yang mancing. Weh, Rilo joki. Joki pas.
Nah, ini teman-teman gak iso terus ning kono. Oh, dan ya lo ya. Ayo ngombe apa sih? Terus, Mak. Terus. Tahun terus sesuk nginjing mawon. Leh ngedot. Yo. Mau leh 23. Pakean. Iya, tapi teles saloke. Lah piye gak ditutupi? Tak tutupi wis e. Maksudnya mau kan dose mandek dimes nya to. Lah sing saloke teles to sing lagi didukno. Tapi gak apa-apa, kadung. Ya dono gak langsung ditutupi gak didul kono kan. Lah ya ning kok kidul to, dan ngedukno iki sudan. Terus tak usung pisan. Lah timbane kayak kidul kono. Lah terus piye sesuk? Minggu. Gone bakse wis diangkut. Gong. Jadi Wis iso bintik angkut. terpal. Wis tak tutupi. Gone bakse. Ya kabeh to, brukut. Ditutupi brukut kabeh. Yang dhewe ya. Toles, Bos. Terus lho. Gak, garing. 23. Terus iki. Ya. Neng kopi. Lah ijik sak pira? Ijik sak paro. Icik lagek sing kidul rong balen tok kok. Lagekan. Sing lor urung. Sing perengan ya urung. Ijik kaleng. Ya, kidul kalah. Lah kalau nadia aku lagi tangimu. Terus teman-teman, iki udan deres mau, ning kono gak sen nerusno vlog. Terus ning kene. Ya. Wes ngene Bos, untuk absen hari ini terima kasih banyak sudah menonton. Terima kasih banyak sudah menyupport. Dan itu waras mau yang sangat lo. Loh, iya ya Allah. Terus piye sesuk ya. Ya pokoknya support terus diberikan harga biar semakin membeli teman-teman. Nah, saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.